Mil, jane kita ajarine mau karep takon. Takon rak takon, orang dadak mbocak ning alas ngene iki, lha opo? Ya ora ngono. Aku arep takon sithik karo kowe. Takon apa? Awakmu pacaran karo aku ya wis suwe. Tapi tak delok akhir-akhir iki awakmu ki berubah karo aku. Jane kenapa? Ono apa lah, gak apa-apa. Ayo dunjungok nang kono lho. Tak jak omong. Yo kok ning ndi le? Nek kene ndara padha ae no. Wis ae do ning kono. Ya ora ngono. Nek ono masalah ki ngomong. Masalah apa? Wis go, ayo do balik ae. Aku gak telen, nek kene jengkroknya akih. Ngosek ah. Jane alasanmu ki apa? Nyelot suwe kok nyelot cuek karo aku. Loh, tumben ditolak. Lah opo iki cek iku jae? Iku mang sapa yang kamu angkat? Sopo leh? Gak sopo-sopo. Wis go, ayo do mulai. Ya wis. Ayo do mulai. Aret na ning dino cah. Puritan baleng. Yo apa? Landep. Asik. Apa nanti? Biasa, canom. Nanti. Ngarit. Wis ngarit deh. Wis nganu ku mang karek di kotak. Wah, bertupo. Kong kok dalam kan. Wis. Ngarit jauh. Ning ndi iki? Berdiri tuang kabeh. Setelah saanane. Ngarit. Tolak. Rasane ora duwe ngarit tok. Go sapu kelemu. Nek ngelamar pacarku gitu.
Urung emang kon dalan cukup ning lor ngono. Lor. Motor macam itu. Nah, iyalah sih. Ini bro. Ada tetep pakai. Motor ngono. Neng babatan kidul ngono. Ya acara menang ini. Ya itu ono Covid. Covid kira maskeran Covid. Teko Covid dulu. Kacau kabeh. Masuk. Musim virus nih, semua people udah ada ning ndi. Bol double. Double. Maksud Covid iki. Covid. Covid itu 19 Teko tenan. ra masuk blas rene. Ini iki mungkin nek di lockdown kacau lah. Lah iya. Teko tenan. Petani terus kemangan apa di lockdown itu? Mangan lungkong. Ora ning sawah ya. Lah yo teko. Cara di lockdown gak masuk blas. Nang iki delok gagal kabeh ngene. Lah cukup ra cukup lapin. Ini ndak ana cewek-cewek liwat nih. Iko kok ono ketok ya ono? Ndi? Iko ndak Masuk kae. ayu kok ketok. Ayo. Mending. Ini aku rawani nih, Bro. Ngalah aku ya padha malah. Maris njogo ati. Iya, juga. Nek sing dijogo mbok ngerti mbok ora. Loro nek. Teko. Kan liwat, Bro. Hei, Ndi? Yo ora dungu e. kadowen wis. Kuwi telat kok. Ngerti. Nek kan loneh kae. Ibu-ibu gitu ya. Malah wiwi. Tante paling. Mama muda. Loh, kemarin yang mencok. Apa leh? Iku lho mang yang digoncengno wong. Ora ngarah wong baru omong aku mung budene ape kok. Lho wong lagi liwat aku roh dhewe kok. Tak matno tenanan kok. Ya jel tak WA-ane, Cik. Iya ndang, Cek. Mosok yo yangku. Iya. Tapi WA-ne centang. Wis tak budake sik yo. Ya hati-hati. Sik medun sik. Ono apa, Mas? Karepmu piye ngedek wong ning tengah dalan nganggur niki? Yo ora ngono, Mas. Sing sampean gowo iki pacarku. Pacar. Yang kowe kenal caiku ora? Nggih aku ae ora kenal kowe kok ngaku-ngaku pacar. Mil, kok dadi ngene karepmu piye? Cek era san demek. Aku kira mungkin karo awakmu. Lah wong motor wae Revo kok. Mosok aku arep mutupakno Revo. Yo ora ngono. Rezeki iki iso digoleki bareng. Ancen nek saiki aku ora duwe. Kowe lho ora bisa nyenengno aku. Lah wong gaweanmu ae ngarit kok. Ngoco ah, selawase kowe ora bakal iso nyenengno awakku. Wis saiki ngene ae. Ben padha genahe. Kowe ngeboti aku apa masa iki? Karek kowe pilih salah siji. Nek aku mbok kon milih ya aku tetep milih karo Mas iki. Lah wong aku nek karo Mas iki kabeh-kabeh sak njaluk keturutan. Lah wong karo kowe pacaran ae ning alas. Ya wis Mas, ayo ndang balik. Wis lah, intine aku karo kowe wis ora ana hubungan apa-apa. Tak habis pikir salahku itu apa, tanpa sebab kau
tinggalkan diriku begitu saja. Tak pernah ku menduga, tak pernah ku curiga, dan tak pernah ku menyangka ternyata engkau mendua.